Cano Fatihah nang wong tuwa niku aja ilaruhi senajan wis urip senajan wis mati. Nek macakno niku ila hadrati walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Matur nuwun. Pertanyaan pertama, kula kali panjenengan selaku anak terhadap wong tuwa sing sekirane wong tuwa niku tingkah lakune mboten sesuai kalih syariat, mboten oleh dan anak niku nuturi wong tua. Dan malah nang wong tua niku wajib gawe bungae atine wong tua. Lah nek wis gak oleh nuturi, ngaten anak niki malih perlu ndongakno nang wong tuwa. Mulane sering kula aturaken cano Fatihah nang wong tuwa niku aja ilaruhi senajan wis urip senajan wis mati. Nek macakno niku ila hadrati walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi kudu hati-hati nang wong tuwa niku. Jadi napa wahwit napa tenggene wong tuwa niku kan tenggene surat Luqman. Jadi wa in jahadaka ala antusyrika ma laisa laka bihi ilmun fala tutihuma. Jadi upama anak niki terus dijak nglakoni syirik aja gelem. Tapi anak wajib wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Harus selalu berbuat baik tenggene tiyang sepuh. Ngaten? Kula dhewe biyen niku nggih ngoten. Wong diarani kula niku nggih anake bapak. Dan kula niku dituturi kali kiai-kiai sepuh temen aja sampai ngelikno wong tuwa. Temen aja sampai ngelikno wong tuwa. Mergo anak niki onderdil niku teko mriku. Wingenane sik jemuane kompon kula terangaken. Dadi anak niku onderdil teko bapak karo teko mak, gak teko ndi-ndi. Lha wong onderdil teko kuno lho kok iso nuturi mrono niku lho lah ngoten ae. Dadi nggih didongakno. Kula niki ngeten nggih sakniki malih cerita dhisik, gak ngaji dhisik, ngoten nggih. Wong niku ngomongno bapak niku macem-macem. Ancene kahanane bapak kaya ngoten nika. Niki kula mboten pamer. Tapi kula niki wa amma bi nikmati rabbika fahadis. Dene napa kula niku malih saged jelas lakone bapak, tapi bapak empun tilar tur kula nalika gesange bapak niku saged selalu hormat, gak bakal ndadekno gak enake atine bapak ngoten lho. Niku sing kula matur syukuri. Nggih pun ngoten nika. Kula niki bapak nang pundi kula keting. Wong anjene anak gak ngerti. Ngono. Wong kene onderdil teko kono ya wis ngiting ngono ae kan.
Bareng kaya ngoten bapak niku pun tilar. Bali niku napa kok mboten kula pasang kursi. Bali niku mboten kula pasang kursi, asline niku nggih biasa lungguh kursi. Pas kula niki lungguh ten kursi enten tamu. Lho, kok ana wong Arab loro cek arek-arek sing ngeterno niku sedan Mercy niku enten 10. Nggih. Niku langsung nglempah teng ngarepan kula. Lah kula terus mudhun gak lungguh kursi melok nglempah pisan. Nggih. Kula takoni Habib saking pundi? Gus Husain, kula niki Habib Abdurrahman. Niki adik kula Habib Muhammad bin Habib Abdullah bil Fikhi Darul Hadis Malang. Niku sing ngapal pirang ewu hadis niku ngoten. Lah kula niki belas dereng tau roh rupane Habib Abdullah niku. Daleme maneh nang ruwa. Ngoten lho. Dadi rupane mawon dereng tau roh. Nah, terus maksude nopo panjenengan mriki pindah nyampeaken salame abi dateng Gus Husain. Nanti kula jumlah wong gak kenal dikirimi salam. Ngoten. Ken judule ken kula tuduh ngoten. Lah terus abi niku dawuh dateng kula. Wong urip iku le wajib duwe guru. Nek gak duwe guru sing dikuwatirno diguroni karo setan. Jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Malam yakun lahu syaikhun wasyaitanu syaikhuhu." Sak padane ngoten bapak niku abi niku terus cerita. Kon aja ndelek guru dhewe. Kudu nganut karo aku tak dudono gurumu. Gus Husain bin Ilyas Karangnangka Mojokerto. Dene perkara nggone awakmu durung eruh cek diterno tamu-tamu iki. Mergo iki ya ana sing teko Mojokerto barang. Jadi Mercy 10 sing ngeterno wong loro niku. Jadi kula niki dos pundi mawon Gus Husain, kula kepingin meguru dateng mriki atas perintahe Abi. Tak terima iku ya kok Sayyid. Ada lho kula niki. Lah wong aku iki ya dudu apa-apa. Pantarane Parlis. Gak tak terima iku ya tambah wedi wong Sayyid kok ditolak. Ati kula niki kula mai dasaran ngalap barokah, ngalap pengayoman nanggone Sayyid. Berdasarkan Ahlu Baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Putra wayah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku putra wayah sing suci. Hum amanul ardi. Beliau lah yang menjadi pengayoman jagat raya. Fadzakiri mongko cintao nanggone putra wayahe Kanjeng Nabi. Saestu nggih Beb kula tampi, tapi kula nggih nyuwun pengayoman dhateng panjenengan. Kali adike niku dangune 3 tahun. Senajan boten manggen tapi meguru mriki dangune 3 tahun. Nah, Habib Abdurrahman saniki ndamel pondok teng Jakarta ngoten lho.
Lah sing Habib Muhammad Jazab. Dan Habib Muhammad Jazab. Ten Bali niku dereng enten fotone bapak. Dereng enten. Dan pun sapa mriki 3 tahun baru cerita sing Habib Muhammad. Gus-gusen. Napa Habib? Saya ketemu Mbah siapa? Ya, abinya Gus Husain itu Mbak Ilyas. Orangnya tinggi, pakai putih-putih, kalau berbicara keras. Saya dibilangi, aku iki lho bapakne Gus Husain. Ya aku iki Mbah Ilyas. Itu betul, betul. Saya bilang sama Abi, ya. Itu betul itu Mbak Iyas, betul itu. Nah saya itu dibilangi, mbahmu itu kalau kesini nggak pakai waktu, seenaknya, nakalan mbahmu itu, nggak peduli jam 3 malam itu, pintu di gedor-gedor. Ayo Beb budal, langsung ngajak ke Mekah. Karena itu kalau Mbah Yas itu datang ke sini, rumah saya tutup. Jadi Mbah Yas itu bukan pagi, bukan malam, bukan siang, bukan apa. Ya memang sewaktu-waktu itu di Mekah, di Madinah sana. Nah ini nuturi wong tua lah kecelik sih lah ngoten. Nggih. Nuturi wong tua niku kecelik. Jadi niku nek kula gathukaken ngoten nggih. Napa dawuhe Habib Abdullah padahal kula mboten tau kenal wonge, mboten ro daleme kami sakniki ngoten. Putrane diutus meguru mriki niki supaya kula niki mengenal apa yang dilakukan oleh Bapak ngoten lho nggih. Gambar keliru bahasa Indonesia rek ngono teh. Tiron Parlis yo wis malih ngene iki lho ngono. Nggih, dadi kula niku ngoten. Dadi napa sing dilakoni Bapak, ati kula niku malih dong padang gamblang lho ngoten. Nah, ya, jadi Bapak sandangan putih-putih kaya ngoten niku ngoten. Mboten niru mak lampir niku ngoten. Jadi anjene asli terus Habib Abdullah bin Fikhi pancene pakaiane nggih pun ngoten niku dadi nggih sak bendinane awan bengi niku teng mriku panggonane. Lah kula blas gak ngerti wong Malang mriki ngono. Mek emak niku tau cerita cuma mboten wani jelasno. Aku lapo dijak bapakmu Gunung Kidul lho. Dilangkai, ayo melok aku, jadi aku yang ngelangkai gunung itu. Kita ira tenggene kabeh Abdullah niku tak ira ngoten lho. Mari ngono terus gembul wong Arab-Arab aku dijak maneh gak gelem aku jarene ngono. Wong bapakmu mlewarah ae. Niki sing kula critakno bab masalah anak ojo sampai nuturi nang wong tua. Tapi wong tua niku perlu dihormati lan didongakno liwat Fatihah ngoten ila hadrati walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pun bapak pun mati cuma yai denan nggih pun seda yai denan almaghfur lah medali niku. Keng kesah haji niku mriki mular. Ya bagus. Aku cerita iki ku kono iku lho. Aku kepethuk Mbah Iyas. Wis jan geleng-geleng Mbah Iyas iku. Aku iki ku masjid. Pondok aku iku tak wasno teko masjid iku ketok cidek. Wong anjane ketok. Ngono gak adoh karo masjid. Mari sembahyang Isya iku kanca-kancaku ngomong, monggo Yai istirahat wangsul. Lho kula niku ngomong, wis disika.
Wong nggone ketok teko kene ngono. Mulane teng mriku niku ya gak gampang muni ngono lho ngoten lho. Bareng ngono Gus tak parani lho. Duduk. Lho wong iki nggonku lho kok malah duduk. Balik nang masjid maneh aku. Tak wasno. Wong arek-arek iku ya kliwar-kliwar kok ngono. Aku mara maneh duduk. Ngalih. Ruh iku wis kate subuh. Dadak ana wong iku lho ngomong cara Jawa. Sampeyan pundi, Pak? Kula Mojokerto. Bingung lagi. Lah kula niki napa bingung lho. Niki kali masjid niku 15 kilo, Pak. Jadi sampean niki jelas kesasar, jelas bingung. No. Lah niki sampean kula mai anggur telu. Sampean tedoh jane gorokane mboten anu ngelak. Sampean kula wekas nggih. Niki mungkin sampean pun kadek ndeleki Masjidil Haram. Mergo 15 kilo tambah mboten karu-karuan sampean. Sampeyan tengok-tengok ten pinggir rembang mawon mriki, mungkin enten tiyang dugi kilen. Niku sampeyan keting tok mawon. Mumpun kadek takon. Nek takon ketinggalan sampeyan. Bareng dugi teko kulen niku lho Gus. Dadak Mbah Iyas. Wah, gak takon niku ya gak pantes. Takon niku kok tambah kesasar ya gak enak. Jadi aku ngajak mara ngiting jik sak jangkah iku wis Masjidil Haram. Padahal 15 kilo. Tak pikir nggih cidhek 15 kilo lah ini mangane Malang Mekah. Nggih ya. Nggih tambah cidhek niku ngoten lho. Dadi niki gambaran-gambaran kula kali panjenengan sing hati-hati ngoten wasahib huma bid dunya ma'rufah. Jadi pergaulilah yang sebaik-baiknya orang tua aja sampai loro atine lho ngoten. Nomor loro masalah mbok rondo ditinggal mati bojone. Niku nek nurut iddah, anjene iddah ana ngoten. Cuma gak oleh metu niku ndelok-ndelok metune ngono. Lah nek sing gak ana sing dikongkon mosok gak oleh blonjo. Lho nggih ya. Mosok gak oleh blonjo ngono. Lah terus upama mbok rondo iku pikir sapa sing ngene. Mosok parlis. Lah ngoten sing ngoten lho. Lah ngaji bareng niku nggih sejak wong ngaji lho. Wis karuan tujuan ngaji lho ngoten. Jadi sejak metune nek metu sing gak ana gawene iku anjene gak oleh. Cuma mbok rondo niku nek durung 100 dina temen aja brai. Ngoten lho kan. Engko ibarate poh nek krenggo iku gak enak lho ngoten nggih. Palang dadi rondo suluhan ngono. Puniku ta jawaban kula. Dadi mbok rondo cekne mirengaken bae menawa melok ngaji ngriki, dene mboten melok nggih cek kanane tanggane ngono. Blonjo gak apa-apa yo ngono. Wis go omah kanthi dhuwit ndelek utangan yo gak apa-apa wong anjene kanthi dhuwit lho ngoten. Sing gak oleh metu gak ana gawene. Pun niki sakjane ten ayat niki pun sampurna. Wa malam yakum bima anzalallah wa ulaika humul kafirun. Siji. Nomor loro wa malam yakum bima anzalallah wa ulaika humuz zalimun. Nomor telu wa malam yakum bima anzalallah wa ulaika humul fasikun. Niki sakjane ngelengetaken kula kali panjenengan nglakoni apa-apa iku nek wis ana dasare kula kali panjenengan gak usah tolak oleh. Mergo kadang-kadang wong niku ya ana
ngono. Wong sing ngumih niku ana. Wis karuan ana dasare niku lho ngono, cek dilokno ae. Padahal sing gak liwat dasar diumbar lho niku ngoten. Enten sing ngoten niku lho ngoten. Wong kadang-kadang sing wis ngaji ngeten iki diumeki. Jarku iku umek ana sing gak ngaji ngene iku lho ngoten dong ya. Nggih, ana ya wong ngomong aku kok gak seneng delok ngaji jemuah iku lho. Gak seneng ya aja diwasena lho ngoten lho. Wong wis karuan ngaji kok gak seneng. Aku kok gak seneng ana istighosahan malam 17-an niku. Lho ya gak seneng aja dirungokno. Tak wacane dhewe wong ngoten mawon. Nggih, tekok pundi niki? Nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaffayna ala asarihim bi Isa bin Maryam musaddiqan lima baina yadayhi minat Taurah wa atainahul injila fihi hudaw wa nur wa musaddiqan lima baina yadayhi minat Taurati wa hudaw wa mau'izatan lil muttaqin. Jadi nabi niku diutus karo Gusti Allah dadi utusan niku mboten bareng. Ki mantun nyeritakno Nabiullah Musa alaihi salam, terus sakniki nyeritakno Nabi Isa alaihi salam. Wa qafaina lan ngunut mbureni sapa ingsun. Ngaten. Tadi menyusul ala asarihim ing atase pira-pira mburine para nabi, para rasul. Ngono. Tak susuli bi Isa bin Maryam kelawan Nabi Isa bin Maryam alaihi salam. Lah Nabi Isa niku diutus karo Gusti Allah musaddiqan. Hale beneraken lima maring kitab baina yadaihi kang sak durunge kono ana pengarani Nabi Isa minat Taurat di sangka dene kitab Taurat. Jadi ya tunduk condong nang kitab Taurat. Wa atainahu lan paring sapa ingsun ing Nabi Isa alaihi salam al Injila ing kitab Injil. Fihi iku ing dalam kitab Injil hudan ana petunjuk wa nurun lan ana pepadang tegese nur. Lah kitab Injil iku padha karo Taurat ya padha karo Quran hudaw wa nur wa musaddiqan lan benderaken lima maring kitab baina yadaihi kang sadurunge kitab Taurat nggih kitab Taurat nggih minat Taurat sangka dene kitab Taurat wa hudan lan dadi petunjuk wa mau'izatan lan dadi pitutur lil muttaqina tumrape wong kang padha takwa kabeh. Napa ase kok ana muttaqin? Ket zaman Nabiullah Adam alaihi salam menungso niku tetep dibagi dadi loro. Ngoten lho. Ya ana menungsa iku sing taat karo peraturan, ya ana menungsa sing ora taat karo peraturan. Sing taat karo peraturan diarani muttaqin. Ngoten. Dadi saking wedine nang Allah, saking wedine nang Rasulullah, malih mbek peraturan niku nemen oleh naati. Wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun.
Lho, niki wis jangkep telu. Ana wong iku nek gak nganut peraturane Allah Rasulullah, siji diarani kafir. Ngono, dadi liwate hukum saenake dhewe. Nomor loro gak nganut hukume Allah lan Rasulullah, wong iku dianggap zalim. Terakhir nomor telu, wong sing gak nganut hukume Allah Rasulullah iku diarani wong rusak. Fasik niku rusak lho ngoten. Wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alaihi fakum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi' ahwa'ahum wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ingatan ing rene nabi-nabi sedhisik-dhisik niku ya dituruni kitab kabeh. Sedenga kitab Nabiullah Ibrahim alaihi salam niku jenenge suhuf. Inna hadza lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa ngaten. Nek Nabi Musa alaihi salam kitab Taurat, Nabi Isa alaihissalam kitab Injil, lah sakniki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna lan nurunaken sapa ingsun ilaika maring sira alkitab ing kitab tegese Quran. Ngono. Bil haqqi kelawan bener. Musaddiqan tur beneraken lima maring barang yadahi kang ana sadurunge kono Quran. Minal kitab sangka dene kitab ya benerno suhuf, ya benerno Taurat, ya benerno Injil. Ngoten lho Quran niku. Wa muhaiminan lan dadi seksi alaihi ing atase kono kitab. Mulane fakum mongko ngukumono sira. Sira kabeh fakum mongko ngukumono sira bainahum antarane kono ahli kitab, ya bah kitab Taurat, ya bah kitab Injil, ya bah suhuf, ya bah Quran. Ngono. Nek ngukumi Kanjeng Nabi didhawuhi bima kelawan barang anzala kang nurunaken sapa Allah Gusti Allah. Wala tetapi lan aja nganut sira ahum ngoten ing pendapete ahli kitab amma sangka dening barang ja'aka kang wis teka apa mak ing sira minal haqqi sangka dening kabeneran. Oh dadi gak oleh anut-anuten niku gak oleh. Wong wis duwe pedoman dhewe jenenge Quran. Likullen iku tetep keduwe saben-saben suwiji. Saben-saben suwiji niku apa nabi, apa kitab. Ono ya bah nabi ya bah kitabe nabi. Ja'alna ndadekaken ingsun minkum sangka sira kabeh syir'atan ing dadi tatanan wa minhajan lan dalan ngono. Jadi nabi niku diparingi kitab. Dadi nabi niku ya nata ya nuduhna dalan liwat sangka dene kitab sing diterima. Kitab sing diterima sing dimaksud huda wa nur,
nggo kono iku ana tatanane agama lan ana dalane nganut agama. Lah walaupun kula aturaken ing rene wong niku gak iso dadi siji tetep dadi loro. Walau sya'alan lamun kersa sapa Allahu Gusti Allah lajang lakum mongko yekti ndadekaken ya Allah ing sira kabeh didadekno ummatan ing golongan wahidatan kang siji. Wis anjene kaya ngono niku, ana nisor, ana dhuwur, ana lor, ana kidul, ana edan, ana kulon, ana lanang, ana wedok, ana awan, ana bengi, ana elek, ana apik, ana bumi, ana langit. Terus nek dipungkasi ana donya, ana akhirat, ana swarga, ana neraka. Niki pungkasane teko mriku. Napa ase didamel mboten padha walakin liyabluwakum lan tetapi nguji sapa Allah ing sira kabeh bima ing dalem barang atakum kang paring ingsun ing sira kabeh. Mulane sing kepandheran panjenengan sedaya gelem ngaji merga panjenengan iki pas tabikul khairat. Pas tabiku manane mongko padha balap ana sira kabeh al khairati ing pira-pira kebagusan ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin. Lakon niki bah nganut bah gak nganut dibalekno ilallahi maring Allah. Marji'ukum utawi nggon balik sira kabeh jami'an kalih sekabehane. Fayunabbi'ukum mongko nyeritani ingsun ing sira kabeh. Dadi urip niki lakon niku besok teng mriko niku rekamane karek nyetel. Ngoten lho. Artine fayunabbi'ukum wis gak iso mukir bima kelawan barang kuntum kang ana sira kabeh fi ing dalem kono mah iku takhtalifuna padha persulayan sira kabeh. Dadi mulane kula kalih panjenengan ayo menyadari kula kalih panjenengan ngomongi wong dinut gak apa-apa. Lah ngoten sih anjene ana sing nganut. Kula kalih panjenengan ngomongi wong gak dinut ya gak apa-apa. Mergo anjene digawe ana sing gak nganut. Lho ngoten lho. Wong anak mawon kadang-kadang saombyok niku ya ana sing nganut ana sing gak nganut kok ngoten. Mulane kathah tiyang nyambatno anake. Anak kula niku nek njaluk napa niku napa-napa niku ngamuk-ngamuk ngono. Ya aja direwangi amuk-amukan lho ngoten lho. Kaya dene sing parkir ambek sing tetep lah ngoten sih. Aja direwangi amuk-amukan ngoten. Dadi muga-muga bekne ana salahe kula kalih panjenengan disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Barokah ngaji niki lan muga-muga dadi ilmu sing manfaat donya akhirat. Anak-anak niki dadi minas sholihin sholihat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi adada ma fil millah salatu wa salamun daimaini bitawami mulkillah. Salatan tarzuquna biha fahman nabiyyin wa khifdal mursalin salata ila bil malaikatil muqarrabin wa mulhaquna biha bisalafil uluwiyyin wa dumituna dumitahum fi kulli waqtin wa khidin bimati fadlika ya arhamar rahimin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.